sikro cencot kumprekot ngembat wateng ngreboso ing mungso tangkep jojo kantaran bau saat yakti lamun leno prapteng lampus kukur madyaning pak Lukon Ganing poro prajurit kepi. Nenggih, Sinuwun. Mestuti dawuh paduka sedaya prajurit sampun sawego. Bregodo penyutran, bregodo Jayeng Rono, Jayeng Astro lan sak pinunggalanipun sampun sawego ing kati, siaga ing diri, Sinuwun. Wah, bagus. Aja mbok kendoni keporo kencengono ya, Kakang Pati. Nenggih, ngestaken dawuh. Keparengo ing abdi pun Patih Kumbara Nangga badhe sumlatur sinuwun marang lepat nyuwun sagunging samudra pangaksami. Iya, iya Kakang Patih uga matur Kakang. Mboten ateges. Kula sumela atur aranging dene negari rancang gribek mboten katempu ing ewuh. Ananging paduka paring dawuh dumateng kula supados nyamektaaken para prajurit. Astinipun dene wonten wigatos menapa sinuwun? Pancen tak sengaja ing pasimakan aku ora ngandharake marang jeneng sira kabeh pati sak lor. Aranging mangerti yo. Dina iki uga aku bakal ngayunake salah sawijining putri Kang Pati. Lajeng putri pundi sinuwun? Jih, Sinuwun.
putri Madukara kang mewangi Dewi Wara Sembadra. Dewi Wara Sembadra. Tahu ngerti ora, Pak? Tahu keprungu. Nggih, kula ate mireng sinuwun. Sedya Paduka badhe ngayonaken Dewi Wara Sembadra. Ha iya bener. Mboten ateges kula ngendoni tekad Paduka, ananging monggo kula aturi metang kanthi ganep. Waturi menggalakkan kanthi wenik. Dewi Wara Sembadra yang wekdal sak menika sampun kawengku dening Satrio Panengah Pandhawa inggih Raden Janaka. Janaka. Kamangka Raden Janaka menika kondanging jagat satrio ingkang pilih bobot pilih tanding Sekti Mahambara jagoning para Jawata sinuwun. Kang Pati. Nun wonten timbalan kang dawuh. Kabeh mau wis tak petung, Kang. Tumrap Pandhu prekara manik ora ana tresna tanpa lelabuhan. Nadyanto garwaning Janaka utawa Nadyanto kuwi bojone Jawata bakal tak labuhi, Kang Pati. Lah, duh sinuwun. Lajeng kepareng bedal menjang menapa, sinuwun? Aja dikangelan, Kang Pati, sakloron derekno marang panjenengane sun. Kanjeng budal kemruh saking suneng praja kuning kang polokoso prabusanan nira prawadya Tandio! Tandio! Tandio!
Ayo budal. Nyatlang neng kalang janak klar pandam unsar oh. Seput mendung belah meko katon ngeglo amalilo tupuni kawarani uring kasatrian Madukara yo katipaten Madukara sinten to ingkang lenggah ing kono tupuni ko
pamadyaning Pandhu Raden Arjuna tinangkil garwa Raden Ayu Brata Jaya Abdi Niken Larasati Natla Samono Toto Denyang Adhani Tingkepan Sang Dyah Brata Jaya ingkang sampun garbini Sabto Tondro kanan kering pong telep nyang kronging selola lumut yang ngalingi kayu apun yang namar Setyo asmoro dewat tiwataning sukmo nolot saliro matibyo Dibyo Jayeng Amur Barjo Alon Oh Duh Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna Mewah Paduka Koko Prabu Baladewa Kadangipun Kakang Dimas Harjuna. Dimas Permadi piye, Yai? Ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka kalih sampun kepareng nuhoni sedahan kula. Supados rawuh wonten ing Kasatriyan Madukara. Nering sedya badhe hamengeti. Wilujengan ndungkap pitung candra anggenipun Yai Bratajaya. Nembe anggar bini koko Prabu Madi kadangipun Kakang Dimas prapaningpun Kakang ning Kasatriyan Madukara iki pancen kepengin nyekseni si Adi bakal bandul tata cara tingkepan Yayi nuwun inggih koko Prabu Yayi Pramadi wonten dhawuh pangandika yen ngaturake sedahan ya aja dadak ngono kuwi lho umpama iki mau aku kiwis nyambut gawe
mangun desa madesa lali. Lalai kok Yayi Kresna kok mampir ning Mandura iki mau. Wah, kepiye to dandane kok dadak sembet yo Yayi. Nuwun sewu Koko Prabu. Nggih. Estunipun anggen kula ngaturi sedahan dhateng paduka menika mboten dadak. Loh, paduka ingkang kesupen menapa kados pundi? Oh, lah Praguta kuwi mau sing lali kuwi mau. Wong lagi di wenehke Praguta wingi sore kok kepiye to wae? Sampun to Koko Prabu. Kok sampun-sampun kepiye nyatane kaya ngono kok sampun kepiye to? Nyatane lak wis dumugi wonten ing papan menika. Ya iku nggih, wonten dawuh Koko Prabu. Sejatine apa to? Werdine tingkepaniku. Tingkepaniku jabang bayana ing kandutan. Wos yoswa pitung candra. Mekaten. Lire mangkene. Duk rikala semono para leluhur wos paring tulodo. Mbok menawa jabang bayi ku wos disebul roh. Lan ing kono tingkepaniku kanggo mbirat Sukerta. Murih wilujenge jabang bayana ing sakandutan nganti tumeka laire besok Yayi. Hei, iku lho nggih. Piye Yayi? Piye Koko Prabu? Aduh, kabeh kuwi wis ngerti. Yen pitung candra kuwi jenenge tingkepan. Mula enek sedandene iki mau pancen tingkepan pitung wulan ora usah digandhake meneh. Sing gandhake iki Ki Yayi Sembadra kuwi lagek Gerbini jabang bayi tegese ning guwa garbane kan ibune kuwi kambang-kambang itu dene Mas Kumambang. Lah karek ngenteni besok kuwi ana sangang sasi 10 dina lah ing kono ing mengkone bakal jabang bayi mijil. Menika namung werdinipun kemawon kok Koko. Lho lah iya. Ya ngono ya Yayi Primadi ya. Ih Koko Prabu. Banjur besok kapan bakal diwiwiti tata cara tingkepan kuwi Yayi? Sedyan ing manah kula oreh ning paduka menika sampun prapta utawi rawuh wonten ing kasatriyan Madukara. Mboten dangu malih badhe kula adani nanging langkung rumiyin kula badhe andangu dhateng Yayi Bratajaya Koko Prabu. Oh, Yayi. Moro gage dangunen. Garwanipun Kakang Yayi Bratajaya. Inggih bapakne kula. Areh ning Siadi kuwi wis pitung candra anggone anggar beni. Pun Kakang ora bakal kepengin mengko gawe kuciwa rasane atimu moro gage sadurunge kawitan tingkepan. Apa kira-kira isih ana bab kang ganjel sajroning atimu moro gage sajarwa marang aku apa dene Koko Prabu kekalih Yayi? Yayi, umpama ana panjaluk angkang pungkasan kuwi pancen jenenge nyidam kuwi kudu dumadi lan kudu diudaneni Yayi. Gage matur. Iya bapakne kula. Iya gage kondro. Sadurunge tingkepan diwiwiti aku isih kepengen banget. Aku isih nyidam bapakne kula. Isih nyidam. Kowe lah dalah cagat yo apa. Wis tingkepan kok isih nyidam nika kok kados pundi kok. Lah kowe kuwi jabang bayi kok ora kena diklerokke. Kuwi sing dikandhut. Dados sanes penyuwunanipun Bratajaya nggih Sembadra. Dirungokne wae panjaluke apa. Oh ngaten. Yo. Ning yen mbok menawa kowe kepengin wowoan sing nom-nom utawa degan kambel ijo engko kudu Koko Prabu sing menekke dhewe. Aku ora pengin kuwi. Ratu Mendura kan menek kambel iki karepmu piye? Lah menika panyununipun jabang bayi kudu paduka piyambak. Kudu aku menek kambel. Nggih, degan kambel ijo sing dhuwur ngaten. Wah, gelem Yayi. Gelem aja semelang. Aku ora pengin kuwi, Kakak. Kene. Ora kepengin degan kambel ijo wowoan ora sido menek. Ning ngaten. Ya Arjuna. Wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Lan Yayi Sembadra ya Bratajaya. Wong jenenge nyidam kuwi kudu keturutan. Merga apa? Mengko yen ora keturutan iki lho tuladane kaya Koko Prabu Basudewa lho. Nganti saiki saya ngiler nek sare. Piye? Mboten keturutan menawi mboten keturutan ngoten lho Koko Prabu. Aja kok ndo ning kene sini-sini. Oh, kuwi kepiye to janjane?
Banjur kowe nyidam apa, Yayi? Kakang. Piye-piyemu? Kene cedak karo Koko Prabu Balot iki kakangmu lho iki. Aku lagi pengen neng kene. Lho, cilikanmu iki karo aku nyandhi melu aku kok kepiye to kowe iki? Lah iki karepe jabang bayi cedake kene. Kuwi karepe jabang bayi. Yo. Aku kudu ngadoh. Mriko. Oh, sakane kene. Aja ngono to terus jabang bayi mbok pawadan iki kepiye? Mriki kok Prabu. Iki karepe jabang bayi kok aku kok neng kene kok kepiye to janjare? Ora nyalahke babakan iki panggung ora. Ning aku iki ya kuwi karepe jabang bayi aku tak neng kene. Yen perlu aku neng jero wae ra apa-apa. Menawi naten mangsel mboten sah. Mboten sah melu wayang kok. Wah, ngono. Yo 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 kepiye? Mi ya Yim. Kakang. Kowe njaluk apa, Yayi? Sejatine aku pengen wujude bat terbang sisik kencono, Kakang. Digolekne yo, Kakang. Lha menika angel. Bat terbang sisik kencono. Iya, Kakang. Menapa juga kagungan. Gampang. Loh, Manduro oke. Saestu menika. Aku kingu. Kaya kaya emas kalu. Oh, iwak emas. Menika sanes Baderbang sisik kencana. Oh, itu tuh. Baderbang sisik Lombok menika. Wah. Kok kaya ngono to? Aku nek ra Baderbang sisik kencana ora gelem pokoke. Endi kok, Prabu? Golekne yo, Kakang. Sik. Yayi Sembodro katangipun Kakang sing tuhu tak tresnani. Nyuwun dipun. Gosek. Lili. Iki karepe jabang bayi to. Iya. Kok yo aneh-aneh sih. Aja cedak-cedak. Iya kok kene. Murung celek paduka menika. Wah, wis. Aku krungu. Krungu. Hooh, suwantene jabang bayi. Krungu matur. Eh, wah. Wah, ngene lho aku wis po. Wah, Baladewa. Iya, Badir Bang Sisik Kencana ku sing golek bapakku ya wong ngono kok. Sing kedah pados bapake dhewe. Oh. Ya Arjuna. Nggih, dawuh pangandika Kakang Prabu. Iki mau wis tak kandhake ngarep aja nganti ora keturutan lho panyidame putramu. Loh, malah ngendikane Kakang Prabu kowe dhewe kang kudu golekake Yayi. Lho nggih kula sanget pitados den dateng Kakang Prabu Baladewa inggih wasi Jaladara. Iya iya iya. Sayekti was kita. Pramila saking menika Kakang Prabu kekalih. Iya iya Yayi. Kangge hamujuti pamotaipun jejabang lumantar Yayi Bratajaya ingkang awat wujud badhe